Lho, apa aku kok? Lah, apa? Kita kanca kan? Hah? Kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully loh. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Tembange wis ntuntung-tuntang kowe meng Lah, lumayan aku gelem obah lho. tarian ular kakat ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gak aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko Mesake. sing pek kok. Krungu ora? Pancen cangkeme tatin kuwi. Lah, wae gedene semene kok kendange meng cilik. Tenang dong. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Ning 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 nong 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 nong. Undang garing karo Bagong ndak wektune bablas akeh pamundutan sing dereng kula aturaken. Kedhep tresma aku nyawang slendang biru. Matur suwun. Neno neno neno. Monggo. Mbak Ria. Nah, kawit mau ndak menglenggan bae. Dipine niku lho enten lalere, Mbak. Napa? Senes niki senes laler. Oh, andeng-andeng to. Oh, pengen dumuk napa? Mboten. Niku wis ra, kula niku wis ora wani ndumuk wis pokoke wis. Kula niku meng tak nggo bojo kula sing nang omah. Oh. Niku nek mboten kilap. Ora tau kilap kula niku. Manekung ya, Pak. Apa mau wani ndumuk niku meng kan mboten sengaja. Neno neno mangga. Janji selendang biru selendang biru selendang biru nenone among enaki ati nora tekan iya kok do meneng malah do geger dhewe-dhewe ngono ngrungokke swara iki lho malah do ngrasani napa to? Ngrasani sampeyan mesti wong ya. Kula apal karo watake wiyaga niku apal. Anggere ana sinden nyuwara niki gelo-gelo gelo-gelo. Kok to lulu to. geger. Geger. Nora mangga. Nora tekan baten setiamu. Ya, kanca-kanca. Selendang biru. Wah, suarane digawe-gawe, Don. Selendang biru. Nganti
kala menjinge munggah medun. Tetep ana janjimu slendrak. Monggo dipun dawuhaken srepek. Monggo. Tetep ana janjimu selendang biru. Wis kaya mesin kok ya, Tru. Ah iya. Sesekit mau sore tekan nyamene kok ya ora do rumangsa kesel. Nek entuk sambat ya wis kapok ring jan. Nek entuk sambat, wong nek sambat ya entuk bajing-bajing. Ah iya, heeh. Kudu profesional ning jeneng wong nyambut gawe kudu profesional. Ora kena sambat loro. Iki ana sing loro siji. Wah iya. Tusio, rasa ditiliki, rasa. Disantuni. Kene wae kekurangan santunan kok. Nyantuni Tusio. Wis men, kancane do girong ra gelem-gironge mbok men kuwi. Nek wonge nyetel keloro-loro lho. Wis men tak gawe grantes kok pikire. Iya, matur sembah nuwun karo Pak Saipul Gong. Heeh, iki wis paring aku ya kaget lho, lagi bengi iki asli sumpah ora gol gawe-gawe. Bima Martani aku lagi ngerti iki. Oh. Sing biasane ya Sela Martani, Taru Martani. Iki ana catetan ning jadwal kok Bima Martani iki apa sing nanggap Ndara Werkudara kaya kudu. Panjenengan iki kelurahan Bima Martani. Salor Tambakan. Nek mbiyen jaman isih dolan karo Lek Kuswala ya jedal-jedul nek Tambakan kono ya, Tru. Heeh. Karo ngesak botol. Ha iya. Saiki wis ora ya kok. Wah, saiki wis tak tinggal jauh-jauh. Anu jenenge gagas karo awakku. Ya wis syukur. Apik kuwi. Ya wis ade muga-muga nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti penyari Bapak RT 05 sing wis dilantik bisa amanah ya bibit coklat ya iso ngrembaka terus ya Pak Saipul tansah peparing dedono karo nuwun sewu minangka dadi kewajibaning wong sing kedunungan Brana Picis wong sing kedunungan Bondo Donya kuwi rejekine sak 2% dudu nggone awake dhewe nanging pancen dadi kagungane wong sing mbutuhake kaya to bocah yatim piatu mbok-mbok rondo sing wis sepuh ya ranti gawean ki dadi tanggungan terus wajib disantuni heeh ngono iki ya apik ayo bapak-bapak duda sing ora ranti gawean sing wis sepuh karo bapak ibu sing jompo sing wis sepuh kuwi wajib entuk santunan ya wong sing jeneng monggo panjenengane kuwi 200 wong lho Reng. Bayangno, 200 bocah disantuni kabeh. Kuwi tok nggo conto, tok nggo patuladan. Tepakno awakmu dhewe, mergo rejeki iki kudu nggonmu dhewe ning yen bisa-bisa rejeki iki ratakno sato ben padha iso ngrasake. Sing entuk rejeki kowe ning sing ngrasake wong akeh. Wo rejekimu kaya grojogan, banyu mili ora ana enteke. Ha ya terus tenan. Ning nek kowe entuk rejeki kowe cethil karo kiwa tengene, wah ya wis ming diparingi sedhela wae. Engko bar kuwi terus kowe ngrekoso lemu golek rejeki. Ning nek rejekimu iki ora tahi karo tangga teparo sanak kadang mitra kawruh, kiwa tengen sing wajib ngrasakake tok wenehi rejeki ben iso melu ngrasake, wah tenan. Gemlontor kae. Muga-muga isa ya, Tru. Ha iya, ora muga-muga. Kudu iso mergo kuwi kewajiban. Ya, tak niati tenan, tak niati. Ha. Mula nek ana kanca nyambut gawe kira-kira kepiye ngono kuwi iki
Kowe yo nyantuni reng. Wingi kowe dilapori mobil sinden ketabrak ning jalan tol Ngawi. Edok-edok turu ta kowe? Aku turu tenan yo nyuk tak glakon diasmunan kowe. Aku ki turu tenan tekan omah iki lagi dikabari nek mobile sinden ketabrak nganti mubeng-mubeng untung ora glimpang sing nabrak. Oh. Sing gender pas turu ning jog mburi iku. Moko sing ketabrak pasirah. Terus delek-delek ora ngomong apa-apa kae meneng wae. Lah kuwi wajibe lek geter iki sesuk nek prei bancaan. Kok bancaan lho wis diparingi slamet karo sing gawe urip kok. Lho nek lumrah ditatap nganggo motor buantere 140 luwih. Kayak kene mlakune ping 80 kuwi rak mobile nganti mubeng. Kaya ngono kuwi nek slamet rak ya isih diparingi slamet to. Mula kuwi saiki ki urip ki rak mung gumantung karo sing gawe urip kok. Ho. Nek lumrahe kan mesti nuwun sewu, tatu sirahe. Ning gandeng nuwun sewu, sirahe iki wis ndablek. Ora bakal iso tatu. Iki senengane ora. Ayo terus do nembang terus. Yo. Gamelane dijereng kok. Sore maudan. Ane mergo donganing para lenggah. Sing nalika sore mau wis diwiwiti pengajian, Bapak Kiai wis ngendikake sarta wis ndonga bareng-bareng, udane terang nadyan deres sedina ning saiki wis terang. Ah iya. Wis diparingi donga saka Pak Kiai, nyatane ya terang ya terang, ayo padha tetembangan sing kepenak. Ya, ngaturake apa? Ya aku sing tuwa ya tak tetembangan terus. Ya. Apa? Sapa sing kepareng mbok suwune pambiyantu? Nyuwun suarane adikku wedok. Adimu po? Adikku pernah itu. Mbak Ayu Purwalestari. Kuwi senengane sok ngadek-ngadekke sok mbayok-mbayok kuwi. Ya wis ben aran ya Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya. Tok suwune apa? Ya sing kepenak, sing iso dienggo piyai sepuh, gandeng sing mresani ya piyai sepuh ya ana, sing enom ya ana. Gathik glinding. Wah lah kuwi. Ya, coba kaya ngapa? Karo men kanca-kanca leren truk mesake ngrekoso tenan lho nabuh aku wis tau ngrasake nabuh lho. Demung sedina ya tangane ya kaku tenan. Ah aja demung, ngecer. Ngempul ki ya rekoso aja ngempul, aja girong sing rasa dadak ngetokke tenaga. Aku ki ora tau tak peksa kok, Gong. Ah iya. Monggo Mbak Ayu. Cakepanipun sami titi ngono kae. Sing kabudayan ngono kae. Ayo cakepane pun buka buku sithik. Iya. Dap nggih, Pak. Heeh, rasa kesusu. Nggih, pun. Nggih. Neno. Monggo. Kenapa Agnes kok diblonyo-blonyo? Masuk angin. Masuk angin medun ora apa-apa. Turu neng mobil apa turu neng transit kono. Ora usah dipeksa, engko ndak dikira aku ki jiat-jiat ora entuk medun. Meduna. Nek ngendi le turu omong aku. Tuwekan. Maksude mengko rak tak tileki to, Tru. Tak gawake dokter saka Sutkesmas. Das maskers. Ya ora apa-apa. Ayo men dipandu karo sapa kuwi mas-mase sing streaming kuwi golek nggon kana. Ngaso. Ora apa-apa wong jeneng masuk angin aku nek masuk angin ya medun kok. Mayang ya medun. Lah witekno mbangane kenapa-kenapa? Iya. Langsung ngomong sing di omah. Kula ajeng mandhap. Pun sesuk le ngopahi sak karep sampean. Dun, wis ngono wae. Turu ning mobil. Bareng tekan mobil mari, gojek karo kanca-kanca. Kulino. Ayo gawe. Badi suntik udut. Badi suntik udut. Roning kamal
Resita winur sita mumpung muda anggayu amrih bisa marsudya amrih ana kabudayan kita marga kabudayan dedalan paring utama alus ngrawet nyata tan kena kinira sarta neng nos walan bangsa saya ini mongka cino kabudayan kang nyata kabudayan kang nyata marmo dupramitra padha antepana mrih tulosa yang terus lanjute ana neno yen mar suti di lha anakmu di kang satiti Anggo apa sih? ngati-ati takono guru kang yakti padha samiti padha samiti padha sami mata padha terus sing ati jwatale ngawuri aja ngati pangbatasku aja lali sirian maun iku wawalar sayakti tan wurang sira nuli atuk kagunan sejati jane pengendange iki ya alus ya wah iki bekas pengendang uyon-uyon gak terus entak peksa takon ngendangi wayang saiki ya wis ngendangi wayang rusane ra jamat-jamat nakali ra jamat-jamat aku ra iso ngatasi aku heeh ya nan wis ayo nekat kok mana ada urus ngono semboyane meng ngono kuwi kok ya wis ora apa-apa ya yen wis mati wudu kelakon
No. Yen wis kelakon Duh. Ngapa to, Gong? Ora apa-apa. Nah, kon warawa watan narati jer-jer takon naragukan Tuhan wakasanda mungkin ngrayu karo dipatet lot. Apa suarane cemengling neng tangane sing kiwa ki ngapa? Nabuh kok ora dhewe. Sing jeneng nabuh ya aturane lho, sing tangan tengen nutuk gamelan. Gamelan sing tangan kiwa ki mejeti men aja bengong. Net ngono. Kok ora dipejet ayo. Kepiye ta? Ya. Sapa wae ngrasakake kabudayan kita kene kabelan selawase one setahun dhewe iki lho contone pecinaman Oh pancen sing apik pekinge kok, Truk. Waduh. Ameng pekinge kok nganti apik. Kemencling. Ha iya. Kowe dipathet tetep ora gelem, ora muni tetep muni. Ya ora apa-apa. Ki mau jenenge apa? Gathik glinding. Ayo gek kowe, Truk, gek aku gek rampung. Ya. Kongso aku sule arep rampung wae lho. Ayo nganggo aturan gareng wis nembang, terus kowe nembang terus aku terus Sebo, ya. Aku yo tak sing klasik wae ya, Reng. Ayo, wong sore mau wis gedumbengan ora karuan. Sore mau wis cetak. Kenjange wis nganu jem-jemane wis medeni. Sapa ya? Lho. Ayo adi wedok. Sapa? Ganes kok. Ganes. Iya anu waris yo. Ayo Nes, Ganes. Lenggah apa jumeneng. Weh lho, penonton iso pirang-pirang lho kok aku ngerti ora kae lho. Kalau ting jegenek kae, wite gede-gede kae. Tak kira nek wong delok jebul wit. Ayo anu rujak jeruk tak jogeti wae do kangen Nes kowe iki. Pak. Apa? Bekti kula kunjuk, Pak. Heeh, wis tak tampa. Sinden kok nyambi asah-asah. Boten. Wis numplaki orisa yo. Kene tak lapi kene sah. Ngalup bae lho. Mbah aku dina iki minggu esuk ta iki. Pengen olahraga ya rasane. Ha iya. Ya Nes. Ya. Rujak jeruk. Nggih, Pak. Ya, dibawani. Nggih, Pak. Kowe kok suwe mau bengi kowe ke dapur ora menyang. Sinten? Mau bengi. Lah kan kula mau ngomong to, Pak. Kula jeng priksa. Ngapa ya? Priksa untu, Pak. Mbok ora sanggo untu. Ngape kok?
Nek Rangga Untu ki iso kembar karo Wanda. Mbah Kus jenengan ngomong hahaha jenengan sesuk nggih calone apa niku. Kowe nek nyeluk Lek Kuswala ki Mbah to pernah. Kula nggih bingung Pak Seno menawi kula niku nurut saking awune Bapak. Jane niku ra enom, cok kemlinti, kula nyeluk malih. Oh. Nek saking awune Simbok, kula nyeluk muni Mbah. Oh. Okay. Iki Lek Kuswala ki awu jarum. Awu jarum dengkulmu. Nggih, Mbah. Mbah Darminto Mbah ya. Darminto nggih. Mbah Darminto kalian Ibu. Ibu Simbok. Lho. Lek Kuswala jenengan napa tasih? Hahaha. Wis ora, wis mari saiki omben-ombenane banyu aki. Pripun? Napa kersa mimi? Kowe arep ngombeni apa piye? Alah. Pak Seno kula jane isen lho gadah lek ning Clemer ngoten niku nggih. Aja kowe. Saiki wis potongane wis cendhak ngono mbiyen gondrong. Oh. Gleleng tenan mbiyen. Iya. Aku kelingan jaman semono lara lopo. Ha iya. Melu Mas Kaca. Anggere kurang bayarane ming do gemremeng kowe. Piye iki? Ada piye-piye? Joli cap daek wae, joli cap daek. Ah, wis. Ayo, Mbak Ganes. Neno. Rajang iris iris Kawulara neno tan gandetan saja cawes neno neng mugi dadi jampi rucake kinecer jero gregele apik lho karo cah iki. Sinden ra ono sing digregel ya ono. Tatine turu aja dibuka. Oh, tenan to. Nek dilokke langsung ampun dioyok-oyok Pak nek kula maju njur mungkin kula tengok ajeng dicelungupke nek jejer mungkin juran ten kowe tau aku doyok-oyok Pak Seno ngoten kowe iso dikasari to karo kowe. Mboten Manen ana ora usah wedi kowe iki gedhe gombong kok kowe. Kuwi tak coblos domono ora. Kabur dicoblos. Wis mung kari sirah tok kae dingil-dingil. ning layah lambah Oh, Pak. Kayak ayu ngece kayak asline. Ngece ayu. Guyu kemekelen. kula Jawa lembah rawe
Ya. Nora suwe tepakne dole wis teko dibantu monggo ibu-ibu. Dibawani Nes Pocong ya Bapak Pocong pasar Mlati ngisor dengkul kidul dengkung ya. Pak mungkin nek niki bener nyanyi Bapak Pocong mungkin nek langsung trijik teng wingking angsa mboten Pak trisik 12 teng wingking maksudnya Pak ajeng mejeti Agnes trisik langsung 12 yo ngono ta maksudnya mboten ajeng mejeti Agnes ya ya entuk heeh tenang nggih Pak nggih omong ana Agnes kon mengkurung tak idak-idake yo ya ya Bapak Pocong
krecek. Krecek panjenengan ki bangsane panganan. Ha ya ini iki karang nek weruh panganan kaya ngawe-awe ra. Nek ngerti kula, Pak. Nek ngerti kowe? Ngawe-awe mboten. Ra. Mau. Gaya. Bisa sedulur. Kalah. Apa salah? Larna pasar gede lareng loji menggok ngetan kesasar nek gondo manan Sindenku rak bebas-bebas terus. Santai kok. Bar nembang terus melarikan diri ya no. Ya, manen ora apa-apa, Gong. Sing jeneng bantu karo kancane. Jebul Ganes ki tukang pijet. Oh. Ora kacamata ya. Nyatane arep mijeti Agnes ki mau dhek ngerti aluran-aluran nggon penyakit-penyakit kuwi. Ya iki mengkari nawala siji sing urung iso diaturake, Gong. Sesideman sing nyuwun Pak Dukuh. Wah, ki Tatin sing disuwun. Ya. Sesideman yo. Jan aleman tenan. Sesideman yo Tatin sing dijaluk. Dadak ngolet-ngolet. Iya. Melek sik. Hah? Ben melek sik jare turu. Ora kok. Wedi. Wedi terus muni ora kok ngono. Melek kok. Yo gak jumeneng. Iya, mangga. SpongeBob. Siapa? Semangat lho, iki amplope durung tak owahi lho, isi ana isine lho. Pak Dukuh Bima Martan. Iya. Dibawani Sesideman. Ora mripate bening kaya ngono kok turu. Mbon. Wis. Sadis tenan. Ala aku ra yo semaur pas kok embon. Wis. Ya. Wiwitane. Wiwit. Apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to, Yuk. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak mah. Ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Wiwitane. Aja iki bejo ming muni, dek mben kae dilingguhi Tatin Rayu ki panggunge langsung ndlesep kok. Congkoke sing nggon mburi kelir langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki Wayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Biar tak kapake aku Ngletak. Hah? Kupinge budek.
Wong ora krungu kok ya matok unek. Aku ki rak memperjelas to arep tok kapake. Keletak. Mbok iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae ame dikletak kok emoh. Lara lho. Ra. Ini ya ora ana akak sing jeneng letak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ya aja ndak ditemu. Yeah. Anderek sang pekek pria bagus Kang olah budaya pas iki. Suwan menyang kutha gedhe pas. sawan menyang Di. kota Gedhe. gede bandara terus ngayung-nyun Neno. selendang kuning Kang saking kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis Angung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesideman becik paten ana. Nah ora lak pateni tenan. Sapa? Lagune kok kayaknya dendam karo sapa? Ora, aku ora tau. Aku tidak pendendam. Kayak luwe becik paten ana. Neno liwat
Lho, aku ora ngerti pengendange ayo kok takon aku. Nek menurut jenengan penak apa? Penak. Oh, berarti mati ya rasanya. Ora apa-apa. Ha pengendang. Kuwi asline pengendange iki mangkel, kalau olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hey. Jane kamu sayang apa enggak, Mo? Enggak? Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho, kowe. Hah? Kiri-kiri ya, Bang, Apa? Kiri-kiri. Wah, ya gila kowe. Oh, entene ora ngerti ya. Aku iki aja kok gayuh pengendang. Karo tukang kamera wis ditolak. Kowe iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Kayak kan Iki sing ditonton ki apa? Aku dune joget ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis ngono andang ganti sekaran wae ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekte kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sak karepmu kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Oh lho. Apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Hah? Kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng. Loh, lumayan aku gelem apa lho. Tarian ular keket ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Mola ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gak aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko sing pek kok. Krungu ora? Pancen cangkeme tatin kuwi. Lah? Ora tau mlebu penataran. Lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, nek Denko rak terus Denko ki nek dunekke sing sae terus jenggote rontok. Dita jenggote aku mbok weruh. Oh iya. Ana jenggote. Ayo. Si arep patuk e. Pak Gatot iki. Lah aja ngrungokke menungso-menungso rata-ratan. Yo. Liwat kencange alismu tak dundu. Yo. Penak iki mesti. Wah penak. Urip ana kutha gedhe. Oh, yeah. Gede to iki.
semono. Wonge wis 6 kilan kok. Wong 6 kilan maksudnya. Kok le ngendange me ndrundung ndrundung dung ndrundung ndrundung dung. Ora cocok ya? Ora Cocok Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wis ping 6 kok. Ndrundung ndrundung dung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso? Ya buktekno nek gedhe. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Iya, sabar kene kesusu. Urip ana kutha gedhe. Bareng gedhe lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gedhe ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah, iki. Wis Apa? kuwi mah Apane? amplop. Asah dilongi. Ora lho. Awen ngene kan dadak dilempet ngopo? Nek ngene iki rak ya saru. Ya ora. Kaya dilempit. Apa kon ndlondor ngene iki? Ayo kitune dilempit to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu ya nek ora dilempit. Tenuan nggih. Ya. Tatin ki nek wis entuk dhuwit tak mbok tabuhi apa-apa tem joget. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gak. Oke nek lagi nampa dhuwit ki mbok tak tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wis bobropring. Tetep joget. Senenge ra jamak-jamak ya gong apik. Satpol PP. Leren iso. Iso. Wangsulan. Kuwi rasa omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu ra. Dinteni nang pendopo. Nganti cemengklungen wong tuwa malah ora ndang teko-teko. Nanggap ledeke Dian. Gathik glinding tak rungokke kepenak. Rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra. Tak dudang. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok teng gedhombyeng kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku muni kowe udu sing nembang kowe udu. Aku nek aku ora perintah takon teng gedhombyeng. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Nengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ame ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Oh, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra?
Wedoke urung ana ning kowe kok dandan cara manten iki. Arep ana lelakon apa, Bagong? Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang bima sekti ing praptaning risang pamadya karya kagiat nggih iki Lurah Semar Badrana ya ngendriya mangu para Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayiwataya Wilujeng Ndara ya Kakang Semar slamet tekaku Wilujeng Den Nalagaring iya Wilujeng Ndara iya Petra Wilujeng Gur enten apa sampeyan kok rawuh sajak keseso Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi mung batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus mesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar Bagong non rene wah entuk dit iki Gus wonten dawuh Pak apa bener kowe tekan Ngastina kowe nggonjak garwa Ngastina mbok nganggo pikiran marne ngomong iki kowe iki wong tuwa lho Pak aku ya wis tuwa anakmu aku ya wis tuwa aku ya iso mikir bener karo luput terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to aku mung batur mung Panakawan lho Pak ora sandadak selak Bagong yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna kowe ngaku apa ora mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak aku ora sudi duwe Panakawan kaya dedapuramu kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati truk rang aku pamit jare
Ponokawan. Oh, ae kok Bagong kok malah mlayu lunga, sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dingo ngersane Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki. Ora iso matur ngersane Ndara Janaka. Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa, tak tempuhke pendhawane. Apa maune seneng-seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur ngopo ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak ring aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banawati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwengdan nyaur karo keluputanmu kowe Ponokawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulusa hanyaka mring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak sawangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Ponokawan wonten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget-banget nggonmu ngluputake kelawan Ponokawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun siadi lan pun Kakang lumarep ing negara Ngastina. Nanjeke kelawan Yayi Ratu Banawati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal miprili marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Kaka Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Kaka Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Ponokawan Bagong. Kaka Prabu kasinggihan.
kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik us Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita sapa wis ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah. Baruna Sang Hyang. Wonten menapa Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mekaten inggih. Terus kemaringipun pukulun ulun bakal sabiyantu lawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina apa ana kawan. Bang wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pinipanca strayali binatang panusmaning jajanan sekretaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya, pancen bener. Wah, ya keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama. Nyucekke jeneng kula paling boten dilondre. Supaya resik jeneng kula elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh apa kula? Dadi pendhita kok do lali cak anu tabah. None Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kale maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sasake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Iya. Sakarep kita kono kawan Bagong.
ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama kowe ngemirang kelawan Janaka mirang kelawan para Pandhawa maksudnya piye iki ora ana gluduk ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe kowe wani gonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati aja ngono aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro nek mung keplok tangan siji ora bakal muni merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna anu Bagong Bagong nun kowe aja sembrono lho monggo dados lho dados piye jare lagu aja sembrono ora kowe iki aja sembrono kok jrono lagu aja sembrono dengkulmu mlocot kayane njaluk lagu aja sembrono tiwas kaget aku nek mboten percaya kurang trinanting kalane Kang Rayi pun Dewi bango mati Yayi Ratu menapa tresna kaliyan Bagong patu-patu katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun menapa panjenengan mboten Mas pausaken dhateng raipun Arjuna. Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sak menika sampun wonten ingkang nyuli nggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Bareng Yayi Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa madu kula ki rak pirang-pirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Yayi Arjuna kuwi katresnane mung marang Yayi Ratu Banowati dene Yayi Ratu Banowati samangka wis paring mangandikan yen ora tresna karo Si Adi kok Si Adi banjur nglokro. Kula badhe pados margining pejah. Kok sik to aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandhangane kaya ngene iki. Biayaan pendhitane. Apa coba apa sabda apa iki? Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwih dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku, ngerti wae kowe kula kelira ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Pegawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Napa kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kenthongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kenthongan, ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Wis konangan. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to, kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane?
ora paham ratu ora modern Gus ora kok suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to membabi buta iki saya ora cetha ngene wae ngene kowe sasar dadaku ki gunung sing tanpa guna aku duwe mungsuh saiki mapan ning taman negara Ngastina sama sih jenenge Bagong nah iki kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora iya aja ameng Bagong sentir wae mati mungsuh nanging Bagong sepira kekuatane yen pancen bisa matenono minggir derajate dewan Poko Prabu wong-wong edan kok dijak guneman kok sik to wong iki ora ngerti kok Pendhita Kirang Sakon wong Janaka omongane sakon Brataya kae pendhitane nyampar gelas meneh Rumangsaku kok wis ping pindul nanging mboten wonten ingkang pecah lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urusan karo pecah Pak sapa iki pendhita rupane kaya ngene kowe ya keparat lho kok padha suarane kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya iya dasar keparanya kowe sapa serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna pendhita saka tanah Sabrang saka luar aku Begawan Liceng suwe kowe Bagong kowe isih ceng ora wus mati dengan sempla siramat Sang Begawan Liceng Sumrah Lurah Bagong kok semanten ical wujuding Sang Pinandhita babar dan wujud ki Lurah Bagong wondene Bagong kemapan wonten negaring Ngastina babar garwane ki Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem kowe ngapa enem panjenengan kula sejo panjenengan tak jarang lho wis ora kuat ngrasake sampean sampeyan iku wong lanang ora tau ngurusi kulawarga saben dina ming dem-deman saben dina ming dolanan wong wedok lha niku nganti lara-lara apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek ampun terus diglangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku lara-lara ati kula mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta lara ati kula sampeyan iso insaf mboten sampeyan iso eling mboten namane mboten iso insaf kula omah bali teng yam aku jare ngapura ya yam
wong kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumelku jamrah nyomaratani njaluk ngapura tenan ya mbok kiem sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku mung gunggung karo karepku dhewe aku mung mabuk-mabukan aku saiki wis arep insaf ya estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku engko ndak anak-anakku salah asuhan nggih ra ngoten tak matur nuwun nggih Mas sampean pun eling pun dadi wong apik aku nekseni lho Bagong pareng sinuwun monggo kula mboten lajeng nyenggol inggih menika toya atos ki apa minuman keras dibasake mari kok mari terus nek dolan nggon aku nggo anggur petel dasmu ya wis ora Semar barang kuwi Semar ki tuwa-tuwa omben-ombenane malah lapen apa swala wong ora leren wis ora aja mendem-mendeman sing apik mong enom ki pikirane dienggo negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi nek sing muda do omben-ombenan do mendem-mendeman negarane bakal rusak saka guru sing kukuh baku ki ning awake dhewe truk ning kawula kaya awake dhewe iki mula kawula sing rukun aja ngrusak karo awake dhewe ya truk leren semana leren sing ndelekke lapen tak ajar kari sak plastik guang wah dicipi jojo nenggala nggawa nenggala barang ben sakmono sayang aku wis ora nirnana yakin ya sayang ya aku wis ora estu nggih Mas remen kula Mas nggih lambemu gomen nggih idune kememplek matur nuwun Gusti nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu kula ingkang membo ki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken ki Lurah Bagong supados insaf malah ora sengaja entuk lakon Bagong insaf jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya ning insaf tenan kuwi insaf tenan aku sesuk bengi le gara-gara basa krama oh iya ora bisa wis kudu insaf tenan aku terus iya syukur nek kaya ngono ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong itu mus tekaning lahir batin kan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwadaksina sampun boten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula muga-muga ngono kuwi ya mbok ya santai wae aku wis ora arep ngapa-ngapa tenan saiki